Wow, kok mabut rek. Udah buruk ay. Waduh, ngerti apa gak ya? Wis gak rek, damang ini. Lah kok ning kono ae arek iki. Kok melok iya ya. Waduh, mulai mau dituti mbek kono ane. Tuh kene awakku awas rek, masuk kate subuh kate dituti ae. Tuh kene ae. Aduh. Apa sih rek? Kok sing ganggu ae. Waduh, kono sing iki ae. Iku adan kon kali yo. Kono. Asadan subuh ae wis. Ngono kon kate sik ngelok ya aku. Masih bae kate nyelukno ya kira-kirane kuntine kate melok aku terus. Ngetok ya aku terus. Saiki rasakno kon. Krangkeng ngono saiki wis. 1 week